nadyan wujud temung peksi mbuh iki ora tak presake wis ngopo to Mak aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki ngene iki ora gelem leren kaya ora gelem lho iya wis ora apa-apa tanganmu iki sajae saking kesele otote wis ngejak leren heeh ning otot liyane sok ora gelem leren enak mantil ora mangga kaya to keprak iki isih hajat iya mangga neno bengi iki aku kapusan apa do ngandhake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli iya ha iki tak seruput kok pahite minta ampun iya burane gulawe teh setengah gelas iki kaya dekokan to nek ya nggo tombo mencret ha iya cangkeme enggak oh iki lho padha kabeh iya terus yuk halus manis tur saben sindane iso nyengkok lho. Ati. Iya. Cengkok ming medun ngono kebablasan. Iya. Gelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora pate ngeng ya ora. Ngeng ya. Golek isi podang kuning. Neno. Ibu bunga engatiku nyanding bisa asik. Kowe iki senengane ngono kowe ya. Aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mas iki mboten anu lho Mas, sampun duka niki mung guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nok saiki. Iya. Toro abang iki lho ana tripleke barang. Lho disampokke mburi kelir. Yo. Esuk awan nang omah radoyan mangan. Ya, monggo. Esuk awan nang omah wis ora krasan. Kleyan sawang
Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mau no. Iya.